Mas Inung karo Mbak Anum ora ngerti. Lah iya. Wis diroga yo. Adoh to. Adoh banget Mbak Anum sing ning ana kamar mandi. Lor. Alon. Disuwek sithik wae, disuwek sithik. Sithik. Kudune aturane diroga sik apa disuwek sik? Disuwek sik lagi diroga. Pripun, Pak? Lah sik pengalaman lho rambut putih lho. Nek jenengan pripun, Pak? Wih, kaya ompong kaya aku ya, rana untune. Termasuk metik rana gigi. Apik malah metik. Wih, guna aku anyep ya, Ndol. Eh? Guna aku anyep. Iya. Guna, apa ya? Gonku ana wulune. Kok ana bunder-bunder ya? Jok. Aku tak ngerogoh, gane Mbak Anum. Gane Mbak Anum sendi ya? Iki nggone seono iki nggone seono. Iki anyep-anyep dawa-dawa. Iki ana wulune jriwut-jriwut e. Lah. Apa yo? Iki anyep-anyepi kulkas iki. Kulkas cilik. Tenan nek iki ana nggone nyimpen remukan peyek. Wah, Dul, suwak. Heh. Duh, aja konangan mengko wae. Dilem. Wah. Didilat. Wah. Kok nek buku jorok kowe ro aku ro bapake ya. Sakon. Aku ngeterke bae aku. Tuwa. Ben awet tuwa ning kunjoro. Weh, itu. Tah. Ih. Apa? Anyep to? Anyep alus. Ula. Weh, ula apa? Wah, suwe nduk. Wah, tuwa iki mangan nyuweke, Jan. Wah. Terus dialon. Inung karo Mbak Anum rene iso diseneni iki. Piye, Cak? Aduh, dilem, dikanggo itu. Hah? Nganggo itu. Aduh. Waduh, diseliko sik apa ya? Yakin nek kuwi anyep. Anyep e. Iki ana rambuté. Anyep apa? Kuwi ana bunder-bunderé, Pak. Ana bunder-bunder. Ana bunder-bunder. Oh, bunder-bunderé. Heeh ta? Heeh, padha ta? Bunder-bunder ana rambuté. Apa ya, Pak De? Ampo keri ora. Oh, keri ya, ampo wong dirogong kok. Oh, barang mati kok. Wis ketemu Mbak Anum napa Om Sono dereng? Mbak Anum belum tau ketemu aku. Yo. Ketemu neng Buri mau. Seono ketemu rung yo. Ketemu Sidik. Kok ketemu Sidik? Burung ketemu. Neng kadone rak tesih aman to. Iya, apik lho, apik lho butuh lho yo. Aman ngendi? Oh. Lho iki kadone sing sindingmu. Iku neng Burimu lho. Neng Buri. Ki lho, sampe. Oh, ya wis. Syukur tegese panjenengan wong loro ki amanah ngono lho. Heeh. Ning aku ya isih bingung e ngene Mbak Anum sik endi ngene Om Sono sik endi. Ayo nyonya endi sik endi. Pik di sing apik iki ngono wae. Kan ketok to sing apik. Nih sik sadurunge iso didelok saka ambune lho ya. Kabeh ya padha ambune padha ya. Ya wis tegese amanah ngono lho. Jenengan wae bingung apa menak aku. Ane kok mau kadone jenengan sik pundi? Mas, ngene kok sik pundi? Heh, Mbak Hanum. Jenengan niku pripun to? Nggih. Lah iki sak genten kula nyeneni wong ndek dhewe kok ora apal. Wah. Anu cendang tak seneni wae karo tok incing besok rasah melu medang ronde ngono. Hei, Pak. Iki sing mbayari. Ora dijak. Lah sijine ngene sinten? Sijine nggone Om Sehono, sijine nggone jenengan. Nek kudune jenengan niku ra ya apal duweke to? Seneni wae, Cuk. Kok dadi ora apal? Wah, si Hono iki tiru-tiru aku iki lek kado kok padha. Lah bukti padha mawon e, terus e. Sing ngenten wulune. Wong meneh Mbak Anum ana wulune. Oh. Eh bolane Mbak Anum ya ngeses. Tengok lah kau mau. Jebule ya bocor halus. Wah, kok asale ki dipenek sampean kok ngene kula ora manah kok. Abang sing duwe bingung-bingung ya ndok-ndok. Kok ngene ni aku. Cilaka kowe, wes. Mbak Sumitri. Dalam
Pon nek niku mesti anu Mbak Hanum. Nggih. Mas wis ben kalih Mas Gundul niku mesti pun mbikak kadone. Dereng. Dereng men. Rene. Kuwi niku mboten buka. Mboten suwe niku buntu. Buka. Lah mlaku kok dadak jempalek. Kuwi niku mboten buka mong ngerti diroko-roko sithik. Sik. Iki Pak Kapolsek Tiri sih neng kene. Tak telepon ke ya. Wah, ya ora aja. Ini kan kagungan kado lho. Ayo jenengan mendhet barangnya apa mboten? Oh, mboten. Yo. Ngen mulune. Mas jebok le anyep-anyep pinuk. Ngono. Iki ana mulune. Iki tiga sinten ta, Mbak? Jane. Jane niku ngene. Nggih Mas Donet kan bar kafe. Oh. Mbak Hanum kagungan kersa badhe nyaosi kado dinggih Mas Donet. Kado hadiah. Kalau ngomong ini pas betul orang langsung nanti kok karepe surprise ngeten to nggih. Wah, dong tekku kok ya kok cedok. Wah, tekku kok tok rogo iki. Mulane kadi kadoan aku kok risi ngono. Wong kado sing dirogo kok. Lha iya. Tak bingung iki sijine ngene sinten wau. Ngene sing ono. Cepet. Iki nek nang ketoprak aku dadi kecu. Dimitri kaya ngono. Kuwi Dimitri. Iki Dimitri. Dicopot sik. Ora sampe melu. Iya, piye piye. Kuwi sing arep melu syuting ora to? Ya isih lah piye to? Mripatmu mbok toklekke. Beliau sapa? Heh, Mbak Anu to. Ha iya. Aku emosi. Oke, Dimitri. Maaf. Ulah. Dimitri. Jenengan niku lek titip kado niku ajeng nggih sinten asline niku? Nggih, kado niku. Angge niki. Lek aku lek dhewe nggonmu sing ndi? Dadi aku teru. Teru-teru kado niku padha kalih kula. Padha. Lek iki kok dadi padha. Bener teru anggonmu sing ndi? Ya ora ngerti. Lek kene. Senene, Jup. Isine opo? Kok dadi sampean ora ngerti ndek dhewe? Mergo aku merem. Merem aku dene nek ndek dhewe kok kudune apal. Ora apalke ora ulangan. Kok dadi sampean kaya ngono kuwi ya? Kaya ngopo? Kowe kleru arep disiki nesone aku. Dume aku wong lanang ngono apa? Lho, walek. Walek. Sing muni mak. Sing muni ngono kuwi wong wedok. Iki kandungmu gek milio sik endi? Lah iki malah sing tak anggo sayangku cintaku Jonet sing. Oh. Ana anyap-anyap drone kok drone. Drone apa? Kok gak sing siji Jim? Pak Jim, kaya bermono kembar kae. Juta menang sing ndi? Padha isine apa to ngenamu iki? Isine apa? Isine apa? Isine apa sih? Rasa ibas bis. Juta sembarane. Iki ra kabeh nggo aku kabeh ta. Berarti sing berani. Wah, karang yo persis tenane. Iki sik ana rambuté, tak ilang. Oh, yo wah. Sing ana rambuté iku ngene. Oh, rambuté dipegak dipesani. Oh iya dawa. Lah dawa to. Anyep to. Anyep dawa sik-sik nggonmu. Aku mantem, Bos. Ana wulune. Delok kira bunder-bunder. Oh iki semir. Bunder-bundere semir. Aku jare wulunen barang. Nanti wulune mau. Ana wulune mau ndi? Nanti malah ra ono. Kok gak tak pangan, Jum. Wah, delekke kakek. Lah kok le selo mangan wulu. Ana iki. Wah, sikat. Ora iki ki nggo nyikat untu apa yo nyikat apa ae. Ayo nggo. Nek si jenis anyep apa si anyep? Anyep sih. Anyep, anyep anyep. Berarti iki sing nggone Bu. Oh. Nggone Mbak Anum. Mbak Anum anyep to. Anyep. Kok apa? Nggone kok nggone jenengan kok jekut to, Mbak. Dadi padu. Lah yo kadhe. Tandake Pak Ranggon. Wah, wow,
iki nek kowe kesel manten anyar dienggo ngompres. Niki Mas Yono. Niki ngeten Mas. Mas Yono. Mbak Hanum niki alhamdulillah kadune sampun kepanggih. Wetah mboten nonton kirange setunggal puluh. Niki ngeten Mbak Jumitri. Nggih. Jenengan saya sampun jujur nampi amanah namun sekedik klentu kalau mau kenging nopo mboten jenengan jagi piyambak malah dipasrah ke tiang sanes nggih mergo kula arisan WA lah nggih sesibuk-sibuknya arisan WA gitu kan kita saya saged jagi niku wau terus nggih kula luput nggih Pak kula rogoh nggih ta lah wong rogoh kok saya nek nggih Mas Gundul kali Mas Wisben Mbak Hanum kali Mas Yono niki nggih tiang jujur niki. Jujur. Kula nek syuting kali Mas Yono bar syuting sudah rungon lho Pak. Iki baterane anyar. Pancen baterane iki. Nah, niki bapak iki mbiyen bledrek kok. Banter banget. Kula kali Gundul. Berarti Mas Wisben kali Mas Gundul niku nggih tiang jujur. Mbak Jumitri nggih tiang jujur tansah cecepengan nasihatipun tiang sepuh. Ngono, kowe kudu jujur. Mila saking punika kita dados punapa kemawon, ibu-ibu, bapak-bapak, monggo kita tanamkan dumateng putra putri, putra wayah kita menika bekal gesang ingkang paling sae menika inggih punika jujur kalian tansah cecepengan kalian amanah ingkang dipun paringaken. Dados niki wau, niki akibat kado kembang.